tidak lupa matur nuwun karo dalange Brimob, Nduk. Sri Kuncana Brimob ing Jakarta. Iya. Sing bengi melu nalangi biaya kanggo kanca-kanca, Nduk. Iya. Bayar gamelan wayang. Sing wis tak siapake kari kirim sesuk nok. Iya. Matur nuwun transfere kena kanggo nyamani kanca-kanca. Mas Sri Kuncana Brimob. Iya. Wis wong sugih saiki, Nduk. Apa-apa duwe. Iya. Karena aku percaya nih ya ora umum, Nduk. Duit iki teletak-teletek ning rekeningku terus. Iya. Prangkeri matur nuwun karo Lek Putut Wijanarka bapake si Tole Gading. Iya. Lek Ding sok Juli munggah pengen wayangan kari gawe jadwal ning kementerian. Boleh nggo dhewe. Selamat malam Mas Gareng. Halo Mas. Mas, sampean kok meneng bae? Lah jenengan lagi ngendika kok ya. Iya. Wah, jan matur nuwun banget ya Mas. Wis suwe ora ketemu sampeyan Mas. Ora ketemu. Soalnya sampean wis ganti dagelan. Kok ganti dagelan? Lah ya wis ganti kono maksudnya pemerataan. Lalu niki sowan Mbah Duh nang gone sedulur lanang Mas Donot. Mas Donot sinten? Warsono. Oh, jenengmu iki Warsono to. Oh, alah nono. Mas Donot kondange Mas Donot ngertiku Mas Donot. Lha sih Mas, kait 2004 ya nderekke sampe 2004. Sampeyan ki melu aku tahun piro kae sadurunge Mas Donot melu kae malah. Nah, nggih nderekke sampeyan ki Mas Donot 2004 nika. Heeh. Sampeyan sik cilik nika ya Mas ya. Wah, biyen bagus aku biyen. Nggih, sik bagus zaman urung cek bagus iki ya Mas ya. Nggih, cek bagus. Matur nuwun niki kula ya melu seneng melu bunga Mas Donot wis ngrabekke ya Mas ya, Mas ngrabekke putrane. Tak dongake hajate Mas Donot sekeluarga mangke rahayu wilujeng ora ana alangan sawiji apa. Amin. Wong iki Mas Donot ketok enom e Mas. Kok ketok enom? Ketoke ketunggunan duit wae ta dina iki. Ketok enom tenan Mas Donot. Matur nuwun. Niki kula ki ya nyarutan Mas, ceritane nyarutan. Kok nyarutan? Lho, lah jenengan ya nyekseni 2007. Heeh. Kula netake anak nika ya ngesti laras sak omah. Omah ning ndi to dhisik kae? Ora aku kok ning omah daerah. Palur dhisik palur. Jang no ben pirang sisan ngono. Ya alhamdulillah dhewe disempuyung iki aku nyengkuyung genti. Iki nyarutan. Berkat sempuyungane Mas Donot dhewe 2007 alhamdulillah bar gawe aku pegatan Mas. Ya alhamdulillah disyukuri. Ora apa-apa Mas. Berarti Gusti Allah bakal maringi sing luwih apik. Apik. Matur suwun. Mas Donot tetep ora lali karo aku, najan to seduluran wis lawas wis suwe banget ning tetep ngabari aku. Lah aku piye to kok iki ndek gawe wae nek kowe ora longgar sing ngeteni longgarmu kok. Nggih sing ngedrel ki lak bojone. Bojone Donot. Ning iki tak kon ngrahasiake, tak pengen ngomong sak tenane ngono. Kok ngrahasiake? Sing kudu aku kon teko ki lak bojone Donot, Mas. Heeh. Pokoke sampean kudu teko, Mas. Wong iki yo piye sampean iki kudu teko ngono. Oh iya, Dik, aku ya tak teko. Ning yes kuwi sing ngerti mau ngaku bojone, Mas. Kowe tak urung tau to ngrenggo-ngrenggo kanca. Nggih, Donot Warsono. Donot Warsono. Ha iki Mas wong sambatane kok dadak kon mikir angel kok ya biasa-biasa saja. Urung pernah to ngrenggo-ngrenggo, biasane direnggo-renggo ki bupati, DPR, lurah. Ha iki kancamu dhewe. Di. Dadi pengrawit kawit enom nganti sak yahmene kanggo menafkahi keluargane. Ora lali tetep tresno siji mung karo bojone nadyan neng kono akeh godane. Bener ora Mas? Ora. Lha wong aku sampeyan yo nyekseni lho ya. Nitik piyayine iki piyayi sing tanggung jawab karo keluarga, anak lan bojone.
Oh ne. Ora neko-neko, piyayine iku ora neko-neko. Elek. T. Tunggale dalange. Nah, Iya. Mas Dalang lak ya ora neko-neko. Oh, ora. Nggih. Aku iki tenan sing tak ngerteni kanca-kanca ki apike kok, Mas. Heeh. Tur aku yo nyekseni tenan Srawung ro Mas Donot 2004 sakyahene iki urung tau ngerti, urung tau nyekseni nganggo mataku dhewe, kupingku dhewe kok Donot kuwi duwe tumindak sing ora bener. Kuwi aku ora tau ngerti, Mas, ora tau krungu, Mas. Buktine kuwi ya. Lho iya, mula tegese iki sedulurku, kancaku, boloku sing apik iki yo ngene iki, Donot ngene iki. Iki ngene iki punya nggo dosa ora ya Mas? Ora ya. Dongakno Mas manten banyu manten. Mbak Mas Jordan Haji Pangestu karo Dik Nesa Rosita. Jordan sinten Mas? Haji Pangestu. Anake Donat jenenge Jordan. Haji Pangestu. Karo Mbak Nesa Rosita. Mbak Nesa Rosita. Muga-muga le Nduk Mas Jordan karo garwamu dadi keluarga sing ayom-ayom lan tentrem. Pinaringan sehat jasmani rohani. Pinaringan berkah barokah rezeki sing melimpah tur kathah. Pinaringan keturunan soleh lan solehah. Sakdun saturunmu pinaringan selamat donyamu lan akhiratmu. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Wis tak dongake Mas. Ya. Langgeng lestari katresnane, langgeng lestari bebrayane, adoh saka godha lan rencana. Amin. Amin amin amin. Amin. Iki Idul Fitri lho Mas. Nggih. Sawal. Ya Mas Wartoyo ngaturaken wilujeng Idul Fitri. Ugi ngaturaken sedaya lepat kula Srawung kawit semono nganti sakyahene kathah lepat so kirang nyuwun pangapunten ya Mas. Sami-sami. Wis kosong-kosong. Nggih, atungake Mas Wartoyo ya sehat lan Amin. rezekine. Amin. Bojone tambah meneh. Ora Tambah Mas. sayang karo Pak Wartoyo. Aku wis meneng. Nggih. Menepi. Ya. Kadhe ngejak kanca sapa Mas iki pesindhen pirang-pirang sing nyengkuyung malah ngadeke Mas Donot. Insyaallah lahir batin kabeh nyengkuyung Kak Jate Mas Donot iki. Tepuke Mas biasa. dari sini sampai ke sono Mas. Ya. Kula sing kenalke. Iya dong. Anu mikir jasa Nduk. Cekel Nduk. Mikir ndi mikir. Kenalan. Amit. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu. Oh, nggih. Sampeyan asmane sinten, Nduk? Asmanipun Dira. Sinten? Dira. Dira. Nggih. Oh, nek Jawa Dira. Nggih. Nduk Dira, Dira, daleme pundi Cahayu? Kula saking Sedayu Bantul Ngayogyakarta. Saka Bantul. Tenan, Nduk? Tenan. Saestu. Saestu. Ndereke Mas Wartoyo, Pak Wartoyo. Nggih. Lah, cek sekolah ta, Nduk? Tasih sekolah? Tasih. Kelas pinten? Sekawan. Kelas 4 ado-ado kok Bantul mriki ndereke Pak Wartoyo. Nggih. Saged nyinden nggih, Nduk? Saged. Kelas 4 STM. SD Mas. Ayo SD-ne cedhak STM sekolahane. Nggih, cita-citane napa Cahayu? Nggih, dadi wong sing berguna bagi bangsanya. Bagi bangsa dan Agama. dan negara. Amin. Pinter sekolah ya, Nduk. Sesuk langsung sekolah. Nggih. Oh, nggih. Wah, jan elok-elok. Betah meleh terus warnane apik. Tindak mriki kalih sinten wau, Cahayu? Kalih bapak. Oh, kalih bapak, lah Ibu? Mboten. Mboten enten. Mboten derek. Oh, nggih, matur nuwun. Jenenge genduk Dira. Adira. Leseng Adira leseng kuwi. Iya. Dira. Sampai nang leseng kok Pak gak kenal ya to Mas? Hobi lho sampeyan. Dira saka Bantul. Nggih. Selamat bertugas. Luar biasa.
Sinden mah api-api Mas, cilik-cilik. Kandang. Dalang pinter golek sing cilik, golek pengiritan. Aku ki wong nekat kok wis biasa kok sinden. Jenengan ki mencetak generasi ngono lho Mas. Oh ya jelas. Nah, ganjarane gede. Aku nek nggo sinden sak orane wayang so iki sindene 12, 13. Wah, elok. Yoga ki nggawa 7. Oke, sindene ini Mas ya. Oh iya. Nggih. Anu, lerek kiwane. Iki sapa Mas? Sampane Mas ya. Iya kowe no. Kedalu cah iku. Speak English, please. Speak English, please. Gede iki. Ono. Mari aku dagelan katrok lho mari. Pripun? Can you speak English? Oh, bahasa Inggris. Yes. Yes. Namine? I don't understand you say. Speak English, please. No. Why? Yeah. Oh yes. Bagaimana? Please? Oh ya, please ya. Dan please kok kayak kenal lagi ya. Your name? My name is Noni. Noni. Yes. Can do you from? I'm from America. Amerika. Yes. Oh, Amerika. Yes. Apanya Donald Trump? Rakyatnya. Oh, rakyatnya Donald. Salam untuk Donald Trump ya. Dari Donald Bebek Oke. gitu ya. Oke. Masya Allah. Terus tekannya apa nih? Tekannya apa? Tekannya apa? You mother? Yes. Like my mother. Mbok ya. Mbok apa? Yes, you mother. Lah ya, kebalik tulisan hurufnya. Ya, you mother. Why? My mother. Why? Yeah. Name. Nama. Oh, alah, ngerti ora mangkat aku ngene. Name my mother. Your mother. I see. Yeah, I see. Understand. Okay. Ten. Yes. My mother name is Margareta from America. Margareta. Yes. And your father? Name your father. Chan Yoko. Nggak ada tisu aku kemeringat tenang sumpah. Chan Yoko. Kak Chan Yoko, come to you from? Chan Yoko. Jepang. Oh, mbok Amerika, bapaknya Jepang. Terus dadi opo? Blasteran. Nah, aku Lahir cepet, ibuku lah Kuningan Mas, ibuku. Kok Kuningan? Ibuku lah saka Kuningan. Bapakku Tembogo. Dadang. Dikosok. Terus tekonku piye Mas? Suwe lah Mas, mumet tuh nih. Bisa apa saja. You speak Indonesia, speak A little body. What? Little body piye? Little body silit gatel kelebon wedi. Yes. No, I don't understand. Oh, no understand. Yes. You can speak Indonesia. A little. Oke. Sedikit berarti sedikit. Sudah lama di Indonesia. Little-nya. Sudah. Ya. Bisa menyanyi apa saja little-nya? Apa aja? Apa saja? Yeah. Oh, lagu Indonesia bisa? Bisa. Lagu Jawa bisa? Bisa. Lagu luar Jawa bisa? Yes, I can. Oke. Inggris? Sure. Coba Dewa. Yes, coba. Happy birthday to you. Siap, Happy keren. birthday to you. Bocah ki demen apa hari-hari ini pangan kirek ya saya. Oh, itu ya lagu Inggris saya. Oh, yes. Selain lagu Amerika, Happy Birthday apa? Lagu apa? Lagu Mandarin? No, I can song.
but I can language. Oh, language. Apa language itu? Language kuwi anu bahasa. Wah, apal no Mas, aku guru SLB yo. Apal. Language itu bahasa ber. Kok kowe jadah lho terus aku lho. Kowe ngabari aku lewat kene ya. Oke. Iya, Mas. Kowe bisa berbahasa berbagai bahasa. Berbagai macam bahasa. Contohnya bahasa apa, Mas? Yo, bahasa Mana? Arab, Inggris dan lain-lain berbagai bahasa. Bahasa Jepang bisa? Yes. Coba bahasa Jepang. Menyapa. Umpamane selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ayo, watashi wa namae wa nani desu. Oke, dompeng. Ya. Dompeng iki praja Jepang toh. Tunggale Mitsuba ngono kae. Kuwi Cina. Jinomoto, ngono kuwi Nihon. Terus restorane Jepang kan ya enek toh. Ngono ya. Jepang. Terus apa lagi? Korea. Nanya saya Rabun, nanin mita. Piye berenan. Korea. Anya saya Rabun, nanin mita. Lek robun nenen. Oke. Itu tadi Korea ya? Yes. Ngendi mau Jepang wis, Arab. Arab. Bahasa Arabe apa ngono, Reng? Arab, ya bahasa Arab. Bahasa Arab. Language bahasa Arab. Bahasa Arabe Oke. ya malam. Malam Ba'da Isya. pagi, Ba'da subuh. siang, Ba'da duhur. suruh. Ba'da duhur. Si iso itu. Remeng. Tak gawe Ba'da mumet. maghrib. Iya, Peteng jipret. Bos Arab Tahajud. kita ikut diakali aku. Kita ikut diakali ini. Oh, kalau bahasa Arab lainnya itu apa? Coba. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. apa Reng? Iki ya buat terus sama ini. Yo dijak ta. Iya, ya aset tak ya Mas ya. Aset. Iya. Oke, Oke. bangsa sing murah-murah ini tadi. Ya, Sisi Mas. thank you. Mbak Noni anaknya Margareta, ya Margareta toh, bapaknya Chan Yoko, ya Chan Yoko. Sebelahnya iki yo luar Jawa. Oke, selamat malam. Ya, selamat malam Mas Karim. Iki dek enek toh, wong wedok muni kok iso njeglek lampu. Selamat malam. Iya, selamat malam Mas Gare. Oh ya, kenalan Mbak, namanya siapa? Iya, petepangaken nami kula Monica Mirzani Mutmainah. Monica Mirzani Mutmainah. Oh, Monica niku napa? Bidadari cantik turun dari kayangan. Monica Mirzani, Mie besar samuni. munine piye? Api tenan iki. Gane bojoku ora takai ngono wis muni ya, Mas. Bojoku sikatane muni kaya keplok. Nggih. Monica Mirzani sama Pak? Si Mutmainah. Mutmainah itu apa? Bisa aku Mas. Mutmainah itu Mirzani sudah Mutmainah itu apa? Bisa aku. Apa? Senenge ngemut barang sing ora genah. Oh, Es linggis, krim, permen ngono lho Mas. Masyaallah, Mbak Mirzani namanya ya? Si. Oh ya, Mbak. Dari mana, Mbak? Dari Salatiga. Oh, untuk pitu. Ya, salah telu untuk pitu. Salatiga. Si Mas. Asli lanang apa wedok to? Tenggok gak ada antek Mas. Tenggok gak ada antek. Si. Apa kuwi? Kita wedok ra duwe teman-teman sing atik. Oh, masyaallah, wis deg-degan. Iki ya asetmu Mas ngene iki Mas. Iya. Dalang putut tak ajari tak kon gawe ngene iki. Aku duwe stok banci oke.
tak ngene diandani los. Los. Masya Allah. Ini penggemar-penggemarnya Mirzani. Iya dong. Masya Allah. Nggih. Pekerjaannya kalau malam nyinden, kalau siang apa Mbak? Berarti wedhus. Oh, berarti wedhus toh. Wengi Mirzani awan jenenge sapa? Sutrisno. Oh alah, Tris. Iki ta sing jare viral demenane donat iki ta. Jare demenane donat duwe anak ndase sak trokolan iki to. Lah Mas Donat malah bingung kok kali kula. Bengi-bengi ngejak mampir hotel malah mu pusing Mas Donat itu. Kok pusing? Lah ora ketemu dalane nggonku buntu. Jane ana tulisane Mas ning karo Mas Donat ra diwaca. Ora enek donat kok main hotel. Ora enek. Oke, Ora terima kasih. nah kanca. Sisihnya, kiwonya ya. Pokoknya. Nama siapa? Ya Baji. Kayak sing pinggir dhewe ya Baji kaya. Siapa iki? Nama siapa? Wilut Sengdalu Pak Gareng. Wilut Sengdalu Bapak Ibu sedaya mawon. Nggih. Pripun Pak? Nama. Oh nama. Kenalan ini kenalan. Oh nggih. Nami kula Riza Hapsari. Riza Hapsari. Nggih. Karena pun dicai. Saking Palur Karanganyar. Palur ngendi? Palur ngendi? Kula Nggih. ngajengi Asmi Unsa. Juruk. Nggih. Wah, Riza. Mbokmu sapa? Kok tahu-tahu Mbokmu sapa? Jenenge mbokmu lho sapa? Haryani Pak. Hah? Haryani. Astagfirullah. Kowe iki anake Riza nek Haryani. Iki bapak, Nduk. Kono mbokmu lho katokku kari kono tenan. Dipeme mboten garing-garing. Grup yo iki kan dadi kleru nganggo katoke mboke tak nggo mlayu lara lho enek bordirane lho Mas. Oh alah, wis gedhe ya ndek saiki. Nggih, jenengan mboten nate ten mriko. Halo, mbokmu wis karo wong liya kok, Nduk. Wah, Panggih malah ten. Lah nak anakku mening nak lah. Anakku nak masyaallah. Nggih. Wah, aja ngomong nak aku cek garek ngono ya. Nggih, aman mengke. Ngomong aku wis dadi wong sugih ngono ya nek aku. Isen aku karo maruku isen. Sampun CEO. Nggih. Iki anu, iki sebelah. Kang Dalu. Kang Dalu, Bu. Nggih, Sugeng Dalu Mas Gareng. Tas sekolah? Tas Tesih. Asma sinten, Bu? Sekolahnya si tuwek jentuk. Asma sinten, Bu? Nggih, nami kula Suyamti. Suyanti. Daleme? Saking Musuk. Yanti Usok. Oh. Ya renek. Kaya kesabaran kok apa iki ya renek. Ya duga-duga to Mas kaya. Oke, Bu Yanti Usok, makasih ya Bu. Selamat menjalankan ini termasuk gawane Mas Wartoyo veteran wah, Mas. iki tahun nganti wis 35 tahun. Bu Yanti Iya, terus 35 tahun. Bu Kris kae sapa kae Mas? Kae Busam. Oh, mau Busam mau wis rene. Ah. Bu Suti. Bu Suti, Bu Samiati, Bu sing sedo kae sapa kae Bordimo kae? Iki meneh. Iki kok bojone sing sedo. Bojone Oh, iya. mangkrak ya. Nah, kae. Apal aku ki wong jero bagian jaba kok Mas. Apal. Saiki kenal kae sik. Nggih. Kang Dalu. Sinden apa senes? Kula kita bintang tamu ya sampean nggih. Iki siji Mas. Heeh. Jadi ngatek ya Mas? Ya. Ngatek iringannya apa niki? Iringannya apa Mas? Wis bebas. Ayo. Ya dong. Serampat ya kena. Serapat mau besok. Apa aja dipeloi apa langsung yasinan ngono wae. Yuk. Perahu layar. Oh iya, perahu layar. Monggo. Coba. Sampun beksan. Jenenge sapa ta, Nduk? Nami kula Pak. Nggih. Derek tepang nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Nami kula Eva. Oh, Eva. Daleme endi? Kula saking Karang. Karena dikai kenter jare. Oh, Eva Kenter iki. Eva kenter Mas. Mosok lali karo aku to Mas? Oh, Eva to. Iya. Sopo?
Ndek Barawon. Eva Kenter adine jebo. Ya kita kono. Asumsi ya. Nggih, matur suwun iki saged sowan mriki wonten daleme kakangku ya Mas. Heeh. Mas Dono. Biasa. Kali Mbak Yu. Alhamdulillah lancar ya, Lek. Aku ya lagi iki. Piye? Nang daleme dulur lanang ya lagi iki pas ndek gawe iki. Lah wingi-wingi Durung ngopo? sempat dolan ngono ya ora rame tanggapane nderekke Mas Wartoyo. Betul. Selamat ya Om. Pon apa lek jenenge pon mentas ya putrane Mas Ajit ya. Wisuda putrane. Wisuda putrane semoga jenengan sekeluarga rezekine kathah Amin. melimpah ruah Amin. sing disedya kasembadan Amin. putra putrine dados putra putri ingkang saleh. Niku Mas mantane niku ta? Mas mantane Niku Jordan. Aji. Aji apa Jordan? Kan Jordan Aji. Jordan. Oh nggih, Jordan Aji, panggilannya Aji. Aji manggile. Heeh. Oh masalah. Iki bapakmu le. Iki bapak. Ora iki lho Pak. Pak Dono iki bapak tenan. Kowe gak menyesal? Oh enggak. Kok sik to Pak? Lirik teko ngendi kok gak menyesal oh lah. Bagus anake ya. Ya mare mboke ya cantik Cantik ya, bener. Turun donat ya mekrok ya. Selamat Mas Jordan dan Mbak Jordan nggih. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Di dunia wa akhirat bahagia selalu. Pesene Mbak Yu mung siji le. Apa? Ojo pegatan. Amin. Wis diniati ngantek wis digawe dadi digawe kaya ngene iki nek nganti pegatan lah ya emane. Emane Saling menjaga kepercayaan. Dadi Saling mencintai, Betul. saling mensurgakan, Betul. saling menutupi apa yang menjadi kekurangan, saling melengkapi. Dadi umpama congkrah sithik ya eling-elingen pesenku mau, terutama si Cingkas pesenku aja kaya gareng tralala ya. Bagus. Oh. Puas doan. Oh. Ora Pak, sik penting Aku kan ngene saiki iki kan sing ngajari kok. Sing ngajari sapa? Awas. Oh, Pak e to. Ora. Ora to. Ah, kowe wis nyumbang urung le. Kowe iya Wis mulo. nyumbang urung. Gareng tralala lho, atase gareng tralala lho. Ayo. Sampeyan wis nyumbang Mas. Wis no. Oh, wis lho iki sinden ya wis kabeh, yoga ya wis kabeh. Mula salaman rodol ki ora dicul-culke jebule kok kang genahke sumbangane ngono. Kira-kira 3 miliar cukup ra? Oh, 3 miliar. Mas. Dompetku keri ini wis enak. Lah, isine pira, Pak? Rahasia sing penting ikhlas. Kok tipis? Gareng tralala paling ora yo 20.000. Turun betul wong desa kula iki wong ora umuk. Gang 20.000 lak ora tak tulisi gareng to. Ora mbok Tuh, tulis. tak tulisi hamba Allah. Mangga udu deh. Udu kae. Iki Pak Bimo. Iya apalah. Mangga rek. Hah? Wes sambatan nyusahke kanca. Aku lho iki nek lha wong pendak dina ya guyonan wae. Betul, pendak dina ibarat. Bojomu wae, kok aku wis ora percaya karo kowe. Bojomu wae. Ya lho ya. Iya bener. Ya bener. Ya bener. Iki nafkahku yang tertunda. Makanya tetap cantik, tetap sehat. Jangan lupa minum bio moringa. Iya. Iklan ujung-ujungnya ya Pak. Asal. Elok nih. Aku wis lha kowe ndi? Udah no dari pertama tadi salaman no, wah, langsung no. Mbok kene sapa? Ya kayak bojone. Betul nggak? Nah, terus kalau umumke Bapak Ibu sing dalu niki badhe nyimbang, ampun diparingi donat, setuju? Setuju. Pendak dina nek gocek yo ngene ya Mas. Iyalah. Dadi teko panggungnya ya tetep gocek nek karo donat iki tetep gocek. Salah ya wae dhewe celuk ya. Tapi Iya Pak ya. Mas Donat itu Iya. nyelametke uripku Mas. Kok bisa? Udah pernah Pak. Nah, tenan kuwi yo mergo Mas Donat ngendika wis to reng, wis. Kae lerekno. Ha, kira ya manut dah. Oh, asline ki. Wis Mas Par, aku ngomongan karo Mas Par. Kowe iki ngopo?
Sawi ngomong karo Mas Far. Lho aku kan ngerti Mas Far wis paham. Oh lah aku rong paham lho Pak. Wes ora sawe kok ndak mbok tekake ngendi-endi. Matur nuwun ya, Bro. Ning aku ya matur nuwun Pak. Jaman rabiku ki ya Pak Donat ki ya nyengkuyung karo kanca-kanca. Ngono lho matur suwun dadi kingko aku ki ya urun tenaga. Ora iso urun apa-apa ya Lek ya. Ya wis pokoke Ning aku mah sebagai teman, sahabat, keluarga. wis dadi sedulur, dadi keluarga, isone mung nyengkuyung kaya mangkene iki. Betul. Aja lali Pak Donat aku mau entuk titipan uli-uliene doblono ya. Kalau kuwi tok. Iya teko semono to ngomong yo sing ikhlas to. Aku kok dune iki sing titip nek uli-uliene ora tak keke. Ngomong wis dikeke donat wis ora ndek apa-apa. Ngono lah yo beres to. Yo ndak tak nggenake uleh-uleh barang. Aku kok enggak suka ngono. Ya ngono ra tok ya Pak ya. Iki piye Pak? Nembang wae ya. Dhewe apa ngejak? Sik karo aku pengen anak wedok iki. Anak wedok kok Bantul ya. Lagi ketemu wong iki karo Dik Dira Saka Sedayu. Bantul. Ngene ngene yo. Kalau ngene iki. Adira. Heeh. Mangga Dik Dira. Monggo Selamat malam Cahayu. Nggih, saking dalu Mbak Eva. Nggih, kelas pinten, Dek? Kelas sekawan SD. Oh, nggih. Bapak kerja namanya siapa, Bapak? Bapak namanya siapa? Dwi Susanto. Nah, Dwi Susanto. Bapak Dwi Sunanto. Ibunya Tika. Hah? Tika. Tika. Bapak kerjanya apa, Dek? Belantik. Belantik, Mas. Belantik. apapun pekerjaannya tidak jadi masalah. Loh, belantik. Bapak si Dira. Gendro iki bayi usahane kuwi lho ternak berbagai burung hias. Loh, Pak, burungmu Mahal-mahal. burungmu ternakno. Burungmu ternakno. Aku wis tuwek. Aja omongan kaya ngono. Wah, usahane Gendro iki wis hebat, malah kepara wingi wis telepon aku Mas Martoyo. Kalau tak pengen tuku gamelan selindro pelong pas, mungkin kalau cicil per bulan, tak krediti, nggak apa-apa ini dong sampai anaknya wis sinden, bapaknya duwe gamelan komplit. Karo wong sing lagi mbok kenal iki yo mbok krediti, Mas. Aku lho ngawula kawit sampean SMP iki gek kudu kon bayar cash ngono kae iki. Yang lagi itu apa? Hah? Itu perunggu mau besi, lah ini imbas itu suruh besi terus. Tapi tenan danane tekone kono kok. Besi ke kali jibo. Sik, Ndek Dira. Nggih. Nyanyi dulu ya, Cahyu. Nembang nggih. Bang, bobo, ngaku bobo. Sik. Mboten. Oh, lha PK apa? Kulo tak badhe nyobi sinam nggih. Oh, sinom. Nyamat apa parijoto? Sinam parijoto laras selindro patut Iya, soko. Lho Pak, wis mudeng laras, Pak. Saged nembang iki sing ngajari sapa, Nduk? Kalih Bapak Suparto. Oh. Kuwi sapa? Nika dosen isi pedalangan Yogyakarta. Lho, Pak. Ya. Nggih, cepet-cepet. Bismillah ya, Dek. Engko nek apik nembange biasane ning Pak Gareng diparingi arto. Alah, tumbak cucukan meneh. Aku nyumbang donat lah dol pitik mau. Bijik dadak tumbak cucukan. Aku ngrawor kowe kok mulih dadi nyetak kemiskinan. Nyanyi yo nduk apik karemu ora karepmu. Lah, ya jauh. Ning apik. Bismillah. Apik. Ben. Bismillah. Ya. Putri Seniwati kaya
apa-apa. Wah, suaramu apik, powermu kuat kok, Nduk. Betul. Nah. Wis iso sinom umur semene iki wis luar biasa ya, Pak. Anakku ya ajar wis ngono kuwi. Anakmu, Pak. Mula dola ilaha illallah. Nek kuwi mikir kelakuane pake nek kuwi. Pinepsu nggih. Pinepsu. Pinapsu Pak Lurah Gebang ya rawuh. Matur nuwun. Lurah Kedung Waduk nggih rawuh. Matur nuwun. Lenggahipun ten pundi niki Pak Lurah Mas? Pesen kursi. Matur nuwun. Oh saya nang lincak. Oh, Mas Sugeng MC, Pak Sutris MC, bayane Supri MC, wah jan lengkap iki. Lho bolone Mas Donot ki akeh Wah, kok iki, Pak. jagat kok tenan kok. Mas Bambang Irawan MC wis lho. Iki sing kok Jakarta barang Rawuh. rene. Matur nuwun. Rada kene Oke. ini ora usah bingung santai-santai ya ditutup ini tinggal sedikit. karek sedikit karek sedikit Jakarta. Amma Ya. tepuk tangan untuk Dik Dira Luar biasa. Papa SD kaya ngene Luar biasa. Just look. Hebat, hebat. hebat iki umpama aku dalange lho Mas ngene iki Iya. langsung tak sawer 100.000 Kuwi umpama dalange kowe. umpama aku Lah niku biasane sampean tak gareng ya ngono lho Pak. Mosok ya seket-seket ora enak. Wah isin no cara aku dadi gareng. isin meneh kowe sing merokokasi ora nyampe Lho kan aku kan mau ngeleke. Aku kan mau ngeleke. ngomong Ada ono to Pak? Pak Bambang Lurah Boyolali keyongan ya rawuh rene. matur nuwun Wong seniman akeh banget sing do mlumpuk ning kene. Nggih, dalang-dalang nggih kathah Lah Pak. nggih para seniman-seniwati akeh. matur nuwun Pancen sing dikaya apa event-event pagelaran ki saya menipis. ngoten ta Dadi awake dhewe iki ya kudu iso gunakake media sosial sing kanthi pas tenan iki dadi. kula klebu dalu niki matur nuwun saking kalian kementerian ya Mas ya Nggih. Siji saka kementerian. Janjane kementerian kuwi eneng dana sing kanggo para seniman mung bae awake dhewe sing durung iso nerobos. Siji lewat orda orang dalam. Ping pindhone enek website sing kudune dikunjungi para seniman-seniman. Niki aku lagi wae itu info. Baru 3 hari yang lalu engko tak share ning kanca-kanca website sing iso dienggo njaluk bantuan berupa alat-alat kesenian. Gawe proposal dhewe lewate saiki lewat website reng. ngoten Mas Jadi lewat pribadi bisa, lewat legalitas sanggar juga bisa. Iki ana jenenge Dana Indonesia. Kuwi khusus kanggo para kadang-kadang seniman, pelaku seni dan budaya. Yayasan bisa Pak. Oh bisa, yayasan Bisa, juga yayasan. bisa. yes baik matur nuwun Website nek perlu kita sebar ke teman-teman. Nggih. Maka wis eneng grup sing siap apa iku menampung supaya awake dhewe iki yo iso nyuwun sewu kecipratan dana-dana kanggo event, kanggo alat-alat kesenian dan lain-lain. Itu lewat websitenya Dana Indonesia. Wih. Kula kirimi ya Pak. Kok tak kirimi. Terus juga ada yang lewat orang dalam. Wes pokoknya anggere awake dhewe kulino dolanan media sosial digunakake sing bener nduk. Margo saiki golek duit iki nek ora lewat media sosial gen angel banget.
Ayo, saiki wong pinter ki kalah karo dhuwit ki piye, kan? Lah wong saiki sing sugih gromong dhuwur tok awake dhewe ki nek ora iso ubet, wis ora iso ngliwet tenan kok. Ya, Ya. Monggo. Iki ada ben gendong menese ya. Aku lagi seneng karo gendong iki. Iya. Bawa Dek, coba Dek, bawa sakit. Anu sekolahmu ada ora nduk karo daleme sampean? Boten. Boten tebe. Tindak sekolah diantar bapak napa tindak sendiri? Diantar bapak. Oh, diantar diantar bapak. bapak. Kok jajane piro sedina jajan piro? Dek, sing akeh Dek. Alah, bocah kuwi meh. Lah kowe ki takok kan ya mesti arep ngekeki to, Kowe Pak. seneng to nak nggadekke sertifikat ngono kok. Anu berapa? Sangune berapa? Berapa? Sehari. Kang Salewu. Oh, 5.000. 5.000. 5.000, Pak. Oh, nggih. Pinter. Iya. 5.000 wis akeh lho, Rek. Lho, iki Anakmu sing ragil kene sekolah sama ning pira? nika 3 yuta, Mas. Nika 3 yuta mulai wengi wong tak kon bablas karaoke kok, Mas. Lah. Loh, ngene ngomong 1000, Nduk. Kowe cerewet tae kok. Ngene jan arep ora dadi keisin aku ngene. Disoting bisa disoting ya Mas niki. Disoting kene kok lho. Lah kan aku apal nek Pak Gareng ki sedekah gede terhadap seni dan budaya itu menghargai. Duit teh gopo? Duit tak kek aku cetek geni kowe nganggo 20.000-an. Lah, cetek geni, Pak. Rego gas ngono aku saiki 20 kok. Oh, Nah, kok mung duit to aku itu tenang. Nggih. Wis tau ngerti di 100 durung? Sampun. Oh ya wis, ya wis. Sing urung tau ngerti wae to, Nduk. lah cari Bu engko dijaluk nang ya. Yen 50.000 wis tau ngerti? Mon. Dereng. Wis tau ngerti urung? Dereng ngono kok. Dereng, ora usah kok ndak kaget. Dia diparingi Duit dia ya. Digo sangu sekolah setahun. Kaya gek setahun iki gek piro lho Pak dinane Kok mau. ke tanggalan dari Januari teko Desember to ngono kok. Iya, bilang apa sama Pak Dereng? Matur nuwun Pak Gareng. Oke. Besok lagi, Pak. Tanggal April tanggal 5 ya. 5 apa pintu masih ketemu? Pintu. Tanggal pintu kowe rasa melu ya, Nduk ya. Kalau belum rasa melu mareh orang-orangi pendapat. Anu kowe gak mulia kono ngomong. Laporan omah kelong status. Ayo Dek, bawa Dek, bawa ya. Bawa Nduk. Ora iki mau guyon ya, Nduk, mau guyon. Ya. Mau guyon. Jangan dilihat berapa nominal yang saya berikan ya, Nah, Nduk. tapi ini menjadi semangatmu untuk belajar yang lagi ya Cahayu. Nggih. ampun diparingi Bapak nggih. Tahu apa? Kudu jam cikian. Lah mayu Joko. Nembang apa? Apa? Kadung Tresno. Kadung Aku Trisno. bawa ya, Nduk. Bawa. Oke. Ayo Pak, dirungokke Pak. Kamu kok teko ngesor bareng 50 ya, Nduk. Ore kaya. Bismillah. Rina wangi dadi ati. Tepuk tangan kagem Dek Dira. Kok tanganmu sing ngajak sing apik ngono. Lah kepingin Kaya sedulurku lho ning ngajak apik. piye ta? Tepuk tangan. Kalah. Ayo. Ono apik. Tanpa tanpa nendra kayungyon marang slirane tansah kumawanging netra. Wah, suarane apik kaya anake Eva sing cilik wedok kaya Nduk. Anak Eva kok nyuara malah jegokno kok. Oh, enggak kaya ngono. Jero ati kadung tresno.
Sakemah loro asmara cah semene kok wis pinter apa-apa iki. Apa iki ning jero weteng dek ben yo wis latihan nyanyi kok piye to cah? Ketok iya kok, Pak. Blojare buke wong dikirimi mic. Aku mau menyampaikan ibu loh. Mula bareng gede pinter nyanyi. Nah aku dhisik iki kudu ditilak-tiliki bapak wae. Lah terus Pakku gundul ngono. Iki aku pakku mlebu ngono, aku gundelan usus. kudu sus. Pake golek ra ketemu metu. Metune. Pake mlebu aku gundelan ati, ngumpet aku. Oh ngono. Suwe Pak Wanil aku didoni Pak Crut ngono to aku. Oh ngedan. Ayo sak langgame nggih, Nduk. Nggih. Ayo dirungokke, Pak. Iya, pakai tangga nih, kenapa itu? Lamat pos katon tenjane luar biasa warga masyarakat yang ngomong kene ya Reng. Pripun Mas? Ing Kedung Waduk, Karangmalang Seragen, penonton yang bludak ora ana sing ndo kepareng kundur. Hebat. Tepuk tangan kagem warga masyarakat ing Karangmalang. Luar biasa. Hebat. Elake ibu. Pokoke penontonnya tekan esuk apa ndo kundur sih nggih? Tekan esuk nggih? Wes pokoke tekan esuk iku bar iki sing mayang anakku lanang si Purba Carita terus si Anom Dwiko. Sak omah niki nggih. Wes sak omah Wau sing musuhi sinten to Nek? Kondang Mas Kalimasada. Kondang, terus Pak Wartoyo terus mangke sinten? Terus Cik Purba Carita. Purba, terus Anom Dwiko. Mas Dwiko. Lah Mbah Gondo ra sisan Mas. Ya. Lah gondo ki mangestoni ya, Pak. Oh, lah iya. Anakku lanang wis akeh saiki dadi Reng. Durung sing ning omah Raden Mas Said. Oh. Wah, jan. Sumberi nek Said karo Kondang wis padha gedene. Mayang satu kelir dalange loro sing nunggoni bojone karo bojone bae. Enggak seneng. Putrane Pak Wartoyo ki akeh. Mergo Pak Wartoyo kuwi duwe pedoman hidup sing paling bener. Napa niki? Timbang mateni wong pilih gawe wong. Iki kuwi Mas Wartoyo. Bapak putrane Mateni wong dosa to? ya bener-bener Mas. Gawe wong lak ono pahala. Betul. Lah putrane bapak ki piro to, Mas? Pak sapa? Pak Wartoyo. Tanya saja sama yang bersangkutan. Oh, aku kon nekokke iki aku mlebu kakak wae ora kok. Pak, totale pinten, Pak? Yo, siji loro. Pitu. Ngerti ku 6, nak sing siji ki kok sendiri Mas. Oh, si anu kuwi si Pitu. Raden Mas Said. Oh, nggih. Pitu. Mboke piro, Pak? Ya siji to. Pak Wartoyo iki piyayi apik. Oh, telu kok jare duwe. Oh, syukur nek sampean pur peso syukur. Malah
Dongake cita-citamu terkabul menjadi anak yang solehah. Amin. Bekti karo Kyai Sepah ya, Dek. Kowe pinter, selalu sinau, jangan patah semangat ya, Dok ya. Oke. Ya, oke. Engko baleke 50. Alah. Oh, 50 iki kanggone gareng ki apa to? Guyon. Makasih gendong Adira. Sing suka ngayuh. Sapa meneh sing mau kandireng? Sing ndi, Pak? Iki kok iki. Terserah. Bebas. Ini Sutresno Blantik Wedhus. Yo, Sutresno. Ini kan Saya mau tamat. iya tangan. Saya mau tamasya keliling kota hendak melihat tingkat keramaian yang ada. Oke Ibu, terima kasih matur sembah nuwun. Mas bareng dek ngadeg terus dapat saweran ya Mas. Kenal wong model kayak kotak amal. Tukang bobok, tukang milis, laris. Jas. Ya ngono. No. Ono kok. Jadi Sutresno. Koyo wedok ngono Oh, digambarkan iya. bar subuh kok. Iya. Iki, halo teman-teman saya TPA, adik-adik TPA apa kabar? Yang baik. Pripun? Oh cowok-cowok ganteng, halo pas-pasnya Tante Monik. Iki anggota ora, Pak? Iki anggota. Tak patah ini. Injih. Rumahnya mana tadi? Saya Salatiga. Salatiga. Ya ampun tadi kok itunya bisa bunyi toh, Mbak? Iya karena saya operasi payudara di Thailand. Loh, Pak, operasi neng Thailand, Mbak, payudara, Pak. Oh, sampai operasi nek kono ya. Iya. Oh, kenapa harus sampai sana? Mungkin ada keistimewaannya apa? Karena di Indonesia itu nggak spesial. Karena di Indonesia ramuin oplok kayak Uneva, Mas. Di operasi kono iki terus Jadi samuni. sopone ngono kuwi. Coba. Apik ya, Pak? Tapi Piye, Reng? anu Apik, Reng? saya iki, Mas. Gondeva coba meneh. Malah ngono aku. Soalnya gawe request iki sing suarane ora ngono kuwi. Iya, Mas. Telolet om. Ini lakson bis. Sudah beristri. Saya Lu nek wedok ya bersuami. Oh iya, udah bersuami. bingung mau punya istri apa suami. Lho iki Aku dewe ya bingung lho. Ini bingung kok. Lah bingunge. Nek jenis kelamin lah, nek laki-laki lah ditulis L, perempuan lah ditulis P. Terus Betul. iki digambar kok. Tak kira ditulis LP. Iki digambar kok. Iya. Mau tapi bisa nyanyi suara cewek. Little. Tunggale kuwi. Tunggale anake Margareta Sanyo. Anggap desa ya. Margareta iki sapa ra? Sopo? Margini. Lah nek Sanyoku. Ya kok. Ya kaya kok. Yang dawuh ibu-ibu ngersakaken lagu napa Ibu? Ijing Ijing. Ingkang pingin wau napa podang kuning. Napa meleh 5 lagu kok jatahe. Reokan. Iya, rekon Rio. Reokan. Rio sih. Reokan, Pak. Reokan. Orang ini bekerja profesional kudu manut nurut apa sing dikersake penggemare ngoten nggih Pak? Cocok. Betul, gratis. Reokan. Penggemar-penggemar ngersakaken podang kuning, ijing miring, reokan. Nah, Napa rumiyin? reokan rumien lho, reokan. Selawu lho. Alon-alon ya Mbak, soalnya meteng 6 sasi, kan wis keramne aku. Iki metune apa ciduk? Reokan tak gareng. Iya, Pak. Oke gitu. Sithik mawon ya, Pak. Ya. Coba oke. Lumah sono magito, gito tanduk.
Bajine ndase ucul. Jangkrik. Ndase Nek nggon ndas ucul ki ora masalah. lah apa? Kopiku lho. Mas, kopimu ya ora masalah, sing dadi masalah siji. Apa? Susuku kelompok dadi siji. Isine apa? Kita ya, Bu. Pak, ususnya brodol. Sik tok, sing muni mau apa? Sing muni mau. Iki asli. Golek pangan nek kaya ngono. Rada adoh, eman-eman mikir. Gen ganti. Mati padani. Iya. Ini Pak Gito mawon. Sampai Numpak singo aku. Oh iya Pak. Pak. Pak, hati-hati kalau numpak singo. Numpak singo. Nyandek wong alat ya sandang. lagi iki ana singa manuk numpak singa ya. Wong alatku golek sandang pangan. Ingkang ngersakaken ya kan mas-mas ganteng sampun menaturaken nggih. Sampun. Nanti lajengaken satu pesan saya buat mas-mas ganteng. Apa? Buat Sinoman, jauhi narkoba, dekati waria. Oke. Kleru, jauhi narkoba, dekatlah agama. Ngono karepku. Bayu. Nek mene Nggih. akeh karang taruna nom-noman cakep-cakep ganteng-ganteng. Nggih. Kiranya Iya. eneng cowok sing cocok karo dirimu sawangan Enten wonten nembe laden wae mun kula cim wong lagi laden terus rahimku gringgingen kok. Niki lho. Sapa? Niki lho. Sing dina. Sing dina iki serba semane. Randang, sini sayang. Rada. Ini calon istrimu sini. J sampun. Yo kuwi malah lagi apa mereo kan to? Heeh. Permintaan lagi oke to. Napa mawon mau? Podang kuning. Ijen miring podang kuning. Terus gubuk asmoro sesi mau apa ya 5 lagu mau ketoke. Sesi demen. Sesi demen. Loro donggrang. Iso sak kaset lho. Ora terangkan apa Rumit? Podang kuning rumiyin nggih, Bu. Kita duet ya sayang. Oke sayang. Nggih. Oke. Suwe rapet tok, Pak. Yo. Duetnya S. Astagfirullah. Eva Sutris. Suara perempuan. Suara lanang, suara itu, suara banci ini ya, Bu. Ya dikompleti. Sayang. Iki lho nang kene ya. Ya langsung tak tuntak ya. Ibu goyang bareng ya, Bu. Model bibi joget. Wah, jos.
Tetap berdiri Mbak Eva. Nggih. Mas Niki Dalang. nuhuni dawuhe Mas Donot orang intang mayang pirang menit Mbak Eva. Nggih, nggih. Nggih. Ugi nderek ndedonga mugi-mugi pinanten kekalih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah Mbak Eva. Amin, Allah Mbak amin. Mugi-mugi Mas Donot sekalian keluarga pinaringan sehat rezekinipun berkah lawan barokah. Amin. Amin. Amin, amin, amin. Sak tembang meneh Mbak Eva. Oh nggih, siap Mas Dalang. Kanggo nyelehi rasa nduk. Iya. Mbak Riza Hapsari nggih. Iya. Nggih. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin ya Mas. Minal aidin sami-sami Mbak Eva. Lepat kula nyuwun pangapunten. Padha-padha ya Le. Rasa marang nggo gulata. Ayo Nduk. Paringi napa niki Mbak Eva? Napa genduk ajeng nembang napa Nggih. niki? Ndek wae pangundutane napa mawon? Apa mawon, Dik? Piye, Pak? Wis ganti dalang to. Wis ganti jalan bagus enom Aurane apik iki. aurane Lah apa? ndek wae orane pripun? Sae. Ya sae. Ganteng putih Mas Gareng kalih kula karo Pak Wartoyo Mas Gareng. Oh, tetep panjenengan to Mas. Mas ora-orane tuwuh nom iki kudu luwih apik lho ya. Ngono. Ya ngoten ya Mas. Dasare isih nom tur isih bujang Mas Gareng. Jang urung tau kambon wedokan. Apa iya? Alah, apa ya? Pak, tapi aku mau lali lho. Lah bertanya karo Bapak Kuwartoyo lho. Apa? Pak kok dengaran Ramadan wingi ra nek buka bersama kok, Pak? Anu, menimbang mengingat Pak Wartoyo tidak kepingin kanca-kanca Mesti Laras tuh ora konsentrasine terawih rusak. Oh, no. Iya Mas ya. Biasane ben taun ki enak lho. Tak tutupi tenang ya. Nggih, anu iki sa lagu Nggih. terus mangke Mas Purbo. Mas Purbo. Nggih. Mas Purbo. Apa lagune, Nduk? Monggo nderek sak merdikane. Ya. Terus Wadoro warga masyarakat ing Desa Banaran, Kedung Waduk Karang Malang Sragen. Iya. Ya. Coba kaya ngopo? Ya. Saking dalange Wartoyo TV Mas Gareng. Ngaten. Lan nderek ndedonga mugi-mugi mboke Mas Donot mbok Wagiem mugi pinalingan enggal saras anggenipun andang gerah Mas Gareng. Ngoten nggih. Cecep wonten dalem Ibu. Ditungake uga ndang pinaringan sehat malih. Amin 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 ya rabbal alamin. Anu Pak Pak. Apa? Garwane Pak Donat paring dawuh.
Oh. Tenang saestu mboten ngapusi. Enak apa? Lho, aku ra goroh lho. Dawuh mau napa, Mbak? Oh, yang kungku jane waktu ya. Nah, santai. Yes. Iya, tenang kae. Donat wis turu lho. Kok nek don turu ngabari lho ya. Arep ngapa kok? Tak sumeti Pak nyamuk. Gone kanca. Mbak Eva, Dalam saya. ini kathah sanget seniman. Nggih. Ugi Bapak Guru Pak Bagong Sugianto, wilujeng dalu Pak. Dalu, Pak. Pak Supri. Nggih, wilujeng dalu. Dereng nembang yo anu. Oh, lha nggih. Mager beda kok kenal lho. Ngono. Lanjut nggih, Mbak. Iya, Dek. Terus ki wis ngumpul kok, Nduk. Ayo Denisa. Nggih Mas Gareng monggo. Nyun pangapunten nun sewu iki lak padha karo nyambut gawe ning omahe dhewe ya Mas. Nggih Mas. Ya nyengkuyung sedulur kanca iki lak padha ning omahe dhewe jogane dhewe. Niki dawuh saka garwane Mas Donot. Iki sing ngersake caping gunung. Monggo monggo Mas Gareng. Arep mawon. Jenenganku sing ana perangan sik tahan sik bar caping gunung ya Mas. Nggih Mas Gareng. Pokoke ning omahe dhewe. Nek perlu wayangane bar ke sesuk jam 11 awan ora apa-apa ya Mas ya. Nggih. Oke. Bari Monggo Mas Gareng mertiga kemawon. tak legani bojone Donot sik aku. Ndak wong iku ndak ora gelem tak sayang kok. Alah, aja ngono kuwi engko Donot nesu. Ora mungkin Donot nesu ora dipikiran kok. Dina mau Donot nek karo aku wis plek kok iki. Salam saring. bola plek. Donot kok turu. Neng mburi WA aku lho. Ya apa? Weane. Tak ngitung sumbangan sih. Wong nang kono kok lho. Ya bola plek kok piye. Plek. Ayo. Oh, lah kae. Wis, wah jan bagus nah Donot. Bareng nganggo jas ya, Pak. Ora ya banyak kok duit iki. Lan nyuwun izin ya Mas
Nggih Mas Gareng monggo. Gandeng kadang dalang ki ana Sragen kene ya kathah. Iki ya penghormatan. Matur nuwun lho wis padha-padha bela tresno bareng. Sesepuh sing mapan ana ing Sragen mriki Mas Gareng. Disuwune berkahe Om Mantut, Mas Pandu, Mas Pandu Mas dingarani Gading sedaya mawon matur sembah semujangan. ngantek Mas Pandu iso istirahat iki lak ya wis tenan matur nuwun iso menyempatkan diri lho Mas Pandu. Mas Pandu. Mas Putut lah yo ngerti dhewe to piyai sibuk. Lak ngantek direwangi ora liat TikTok lho iki mau. Lah iya apa ngene donat. Kelangan gip mawar lho iki. Lah iya kok mawar ke paus, Pak. Lah kono moh paus ki moh ora mawar wae moh kok. Dek Gading kowe kudune bengi iki yo mayang lho, Pak. Lah iya coba to. Adikku lanang bawa iki wingi ya bar mayang matur. Aku ya nunggoni Mas. Lah Wah. dalan pomo barang kuwi lho. Iya, alhamdulillah. Dadi iki sampe gunung nyuwun berkah kadang-kadang dalang sing Nggih, monggo Mas Gareng. kersanipun dipun bawani. Nggih. Ngendi, Pak? Urut diurutke. Saka ngendi, Pak? Om Putut riyen. Om Om Putut riyen nyuwun berkah Om Putut. Pripun anu tak rekam kok dienggo gawe konten TikTok nggih. Saiki modele lepe, nek ndempen ke sedelok adol wayang. Saiki nyanyi. Ngono ki lho, pales ki ngeyel ae. Jenaki nyanyi, Pak. Pak nyanyi pales sing disalahke sinyalnya sini jelek kok ngono kuwi. Apa gitu? Terus salah. Enggak. Masalah. Mas Putut. Nggih, mangga Den. Nuwun nyuwun berkah Om Putut. Nggih. Wilayahe Magetan. Nah. Panekan rono ki Mas Putut. Telok tenan kok. Nggih, Nah, nyuwun berkah Om Putut. ya mau duwene mau garek berkah kuwi ya. Mau garek tegese iki donga pangestu. Nek wis ndongake sampean kan dadi lan tambah. Nggih. Lah, Pak. Belum. Apa ki mau? Anu, Sampai gunung Sampai gunung. Sampai gunung. pripun sing dadi lek mboten iki? Rasa. Kok tak melu kondak. Iya. Nek karo wong damen kuwi ngene iki wis jan patut. Sing iso nek damen patut ya mung beliau nyanyi. Nggih. Kok anu ora tau muncul apa aku rong follow Pak ya? Kita urung. Live nyanyi sambil makan. Ngono niku. Loh tenan Sambil dinner. ngono wis jeneng. Ada gura-gura. Wis karo duduk tok lho. Ngene iki lho mangan ki wong desa ki seger, padahal duwene ya mung kuwi. Akune apa to Pak asmane? Akune napa? Engko bar kebenet iki. Bar kebenet aku lali sing ngajar iki. Monggo Om. Nggih. Cerindru songo ya Pak De. Mojiro. Beda. Saben bengi. Iki rada gerok soalnya bajutan. Nggih, bajutan lek ku tanpa leren kok. Leren-leren iki lak mung ngrokok tok. Mergo kebenet. Ngawang. Nyuwune jembleng lho, Pak. Bejere donat iki. Heeh. Sing jenenge kok donat dhewe apik ya. Apik. Sok ngene-ngene kaya ning ngarepe toko sek bawa kae. Nek ya tenan ora iki. Donat sing ketok bagus dengar. Bagus. Ini kesempatan. Ini kan kanggo ora patur nemen iki kanggo. Lek maksud e? Oh, biar ora tau gojak jadi dhewe kok dudu. Anyar Pak. Gajari nyewa. Nyewa gede. Ya pasti kuwi ukurane kok ya. Ora niku tuku dhewe ya. Tuku dhewe. Nanti Pak. Shopee no. Oh. Shopee no kadake. Allah. Kae. Timbangane turu sore. Ora. Nang daleme Mas Donat Nonton wayang. nonton wayang. Dalange ana telu. Papat. Papat. Itu saya hitung ora to. Terus Wes. lah dere lho nek ngendi. Ora. Nyatane piyai warga masyarakat ing desa mriki tesih kelompok sedaya Mas Gareng. Nggih. Niki
bapak-bapak ibu-ibu. Siji tresno karo Mas Donot sekeluarga. Loro pancen kiai kene iki seneng karo wayang. Lah, atase karang taruna we ya kersa ningali nganti jam-jam lho Pak Galung. Mula tak dongake Mas Donot ndak duwe gawe meneh. Ngono, kok gek wayangan meneh ya Nadia. Heeh, kowe ndek gawe aku hijrah. Ya coba. Tur kene reng gareng. Nun. Iki kan ora mungkin sambatan lho, Reng. Lu sambatan ta? Walah lah sing ngomong sambatan sapa mboten. Mosok ya, mosok Pak. Mboten. Kowe ora ngerti mereke apa? Nah, kemitraan kok iki kok kementerian Berarti kudu enek danane, Reng. nggih sok Juli. Sok Juli Pak. Tahun 2050. Medale Juli Pak. Napa itu sowan mrene kanggo sedulur lanang. Oh, tenan ikhlas. Bayar kuwi ora penting kanggone kula. Ikhlas. Loh, lah ngapa kok bayar apa? Lah kudune yang penting duit itu, Pak. Ya, Lah penting sedulur. Lah ya to ya maksudnya Pak ya. Oke, mosok penting sedulur. Nah, ya no. Apa meneh kanan kok ngene timbang dulur pe duit ya. Lah, nggih lho kok. Oh bodoh. Logis ya Pak. Kula salah logika lanang kok rene iki tetep le sedulur. Nek duit sing diarep duit apa? Nek kondok iki wong yo padha kirene karo aku iki. Ngono lho, jenenge wis kanca plek aku wis tau diutangi budi kan wajibe nyaur. Berarti umpama itu dikai donat baru mbok tampik ya. Lho duit yo tak tampa, Pak. Andene lho Pak. Ora not, langsung pucet ngono. Ora. Langsung WA. Rasa bayar aku not wis ngono. Karena bojomu wae engko. Apa? Tegel not. Sinten le. Monggo jejere Kok ben manuse, Pak. Oh, memandang. Memajang. Ora memadang. Lah aku mau ini apa? Memadang. Memajang. Memajang ya Pak. Sampai mau memadang. Lah, aku mau dikira mau apa? Memadang sama sing bener iki Memajang. kleru. Baru piye? Lah kok Eva kuwi aku ora padha. Memajang. Lah, demenane belani. Ya ora Pak kok. Bapak Yen memajang. Piye cangkepane? ngomong karo. Among karo Darang kesempatan TikTok ya. Iya. kalau capek Janur Pak, janur. yang aku ngetes kowe iki jane sahabatan iki budak. Oh, asline ya botol tenan, asline ya lali tenan kok. Wah Pak, kelas itu belo jenengan Pak. Tenan kok. Melu penak kok Pak kok. Kok jalan? Janur wes ganti sapa kono? Ganti. Sini Pak. Anu Nyuwun berkah. sedulur Wingi kula om dhewe. anu burimu ku Wingi om dhewe. aku kok lali. Pandot. Jondot. Nggih. Sapa om? Kene nabur berkah. Anu iki adik lanang. Padu itu. Anu, Dwiko. Riko kok mayang. Oh ayang. Anu, kayak putras. Mentak tanggal tak tuaku itu. Dalang seragen sih. Dalang saken sapa? Iki dulur lanang. Alah tak kendangane. Ora sah. Sing ngakon ngendang ki sapa? Bro Mas Pandu ya. Ora ana wong ngakon ngendang kok ngendang. Aku golek rai. Mas Pandu. Mas gocekno iki Mas. Seragen sih. Seragen. Mas Pandu sih. Gocekno iki Mas. Nah. Tinggi putih, Pak. Dugi nggone dono. Nanti ngendi waktu lebar Watu lebar iki lak jati yoso. Not kene not. Kedung waduk. Waduk. Ayo beda meneh. Kedung. Kembang. Jenenge Kembang wae weton. Lah dalang kok nggono. Dulu tandel ketak. Piye, Pak? Ya kan gue cek imek piye. Wong kuwi ya dalang ya dagelan kok. Nah, gading ora sah. Lah ngopo? Gading saiki wis boyo lali ora seragen. Oh, ngono. Adene melu pake pilih melu Wartoyo. Dadi Mas iki saiki. Nah, dadi anak angkate Pak Wartoyo.
Dadi Mase Dik Purbo. Iya, kok pilih ngono iki ngopo ya, Mas? Sejahtera melu Mas Warko. Iya, tenan. Ning ya anu le, apike le. Sithik le ra kok. Ndemben ya kok ari-arimu ya dipendem ning kono kok. Yo, Mas Gading. Heeh. Mas Gading. Pacitan serbi Apa iki? Apa iki? Di bapake. Iya, mosok mau apa Pak mau yen memadang? Mayange ya apik iki di bapake. Apa iya to, Pak? Laris lho. Roti apa kae? Kok ya? Sajiem iki Weh. nek ora gading ora. Lah kok Bapake teko nonyol-nonyol ora ketuan kowe. Tetep Mas Gading. Mas Gading. Roti sajiem mula iki dalange merek roti sajiem yo Gading iki. Sapa neh? Geser nika dalang nika sadhe kenong. Aja wis ketuan kuwi. Pak dalange. Bapakku kok aja. Simbah nika nggih. Dalange Sragen sinten? Diko. Duiko mayang kok. Dondot. Dondot iki lho. Iki Mas Dodot. Pati Joko Ndondot. Oh, Bambang Irawan. Ya, Mas Bambang ya. Pak Bambang Irawan. Bambang. Ya. Mas Bambang. Nggih, Pak Bambang. Mas Bambang Irawan. Ya. Mas Bambang. Pak. Nah, wis jenenge Pak Ustaz. Kok Pak bayang priberen kok? Panas. Ora apa-apa. Pak, lanjut Pak. Mari. Nggih, sae jenengan Pak, sae Pak. Pak Bambang. Panas udan aling-aling cabe gunung. Oper. Atur nuwun Pak E. Atur nuwun Pak kula. Murih waratanipun gatosa. Terus dalang muda. Iya. Sing yo melu nyengkuyo. Betul. Mas Bowo. Dik Bowo kudu gelem. Kabeh gelem. Wingi aku kok kon gelem kok iki. Ora alasan wong kon nembang kok jare linu dengkule iki apa ya masuk ngono. Ora ya ora pas to alasan. Wingi sampean tenan Mas. Was kowe mayang terus brebes mili aku. Lah ngopo? Kelingan almarhum Pak Anom iki dodo. Soale laris le. Amin Mayang amin semangat. amin. Bawa sik, pokoke iki sik terah kabeh, sik sedulur kabeh. Nggih nasih terang sedaya Mas Kak. Ya Dik bawa semangat pokoke. Minum mane banyu. Aja dijujuk. Nadian Baci, Bacor. Nadian Bacor. Kowe iki to Mas. Heeh. Nadian Wadon ning santo sama syuling
wektunipun sampun dalu Mbak Eva Mas Gareng. Mas. Tak nuntungake lagi sekedap nggih. Monggo nderek. Nggih. Mungkin dibacutaken Mas Anom Dwi ku aji gara-gara. Iya, Mak. Lan sadurunge bacutake lagu nderek ndedonga nduk mugi-mugi sedaya warga masyarakat ing Banaran Kedung Waduk Karangmalang Sragen mugi-mugi sedayanipun pinaringan panjang yuswa aduh bodho pangrencana agung rezekinipun jinangkung awet momong para putra nganti wayah-wayahe nduk. Iya, Mak. Golek rezeki muga pinaringono gampang, golek rezeki muga pinaringono lancar ya, Nduk. Iya, Mak. Nuwun dawuh Mas Dono ora ketang mayang pirang menit. Iya, Yuk bacutane lagu. Kripik gedang, kripik telon lho. Sithik gedang lakone apa ya, Mak? Iya, Nduk. Yuk bacutane lagu. Ya, Kuku sing tuwa kumelon neng tetyasang peke kawengku sagung jajahan iku saknyatane goncang seret pirangko Mama satrio inuwe mamarati mereka utama Kanjrahing puspita arum kasiliring samirana mre
Pararas Permaning Triyo bergegek ugen-ugen bel sadulita lae Gus mboten klentu sampeyan nadyan dadi mangsa menika sing manggurani mung Pandhita Durna sing kondhange jare wong akeh niku pandhita sing jahil metakil ning nyuwun sewu tanceping tekad ndika lagi pitaya lair batin kalih Resi Kumbayana ya Begawan Durna Dek Sempat tak jaluk pabujimu sak terusé Kakang Sempat mergo musuhe nggonku meguru kelawan Bapa Durna durung kemput nggonku gayuh kasampurnaning Bapa Durna Kakang Sempat nggih ngeten Dek pawitane wong meguru niku kajaba demi dateng piwulangi guru ngestoke dawuh nyingkiri pepacuh ampun bombong yen dialem ampun serik nek dicacat mboten perlu ireng niku kangge lakuning laku ndara sinau sampeyan kudu sinau ampun wong turu Dek wong turu tumraping urip jaman sakniki niku mboten badhe kanggo gawe. Pancen mbah sampeyan ing sapawarga Begawan Abiyasa nika pandhita kesdik njaba jerone pengpengan. Dudu pendhita sing kembang semboja. Ning pripun malih Titi mangsa menika ndika namung percaya kaliyan Resi Kumbayana nggih Begawan Durna. Guru niku sing baku manggugu lawan manggiru. Nadyan menika kondhang gurune wong gelut. Ning sapa ngerti yen to pituduhe Begawan Durna niku tumuju dhateng kasampurnan. Iya Kakang Semar nggih. Sejatine kabeh niku mung gumantung marang murid. Nek guru niku pun enten carane, pun enten pepancene kawruh sing ajeng diparingaken dhateng para putra siswane. Sesa-sesa kari murite iso madhahi piwulangi guru menapa mboten. Lah perkawis niki mang teliti dhewe. Mang ora arek wonten sanubari sampeyan. Nadyan murite Durna niku Pandhawa kalih Kurawa ning dadine benten, tumanjane benten. Merga
carane madhae kawruh piwulange antaraning Pandhawa kelawan Kurawa nggih boten sami, Den. Nek Pandhawa niku bocahe budaya, ora etan ora kulon. Nek bocah budaya niku boten enten namine gelut sikut-sikutan jigal-jigalan. Niku boten enten, Den. Menungso urip niku sejatine mengadu nasib kok, Den. Dene nasibe menungso niku ditentokake saka ati kang suci, pikiran kang resik. Merga pikirane menungso niku duweni daya kekuatan ingkang edapi-edapi, saged ngeteraken bumi sak isine. Yen atine wis melang, atine wis kuwatir, mengke tibane sampeyan mesti bakal apes. Nanging kosok baline. Nek atine resik, batine wis tulus, rasane wis madhep mantep, tekate makantar-kantar. Tanpa duweni pikiran elek lan reget.